Ya Mbak Elisa. Doni, ayo bawa. Yo Mbak Lintang dulu, yang tengah dulu. Ayo Dok Lintang. Merah-merah ini. Tak dadeke mantuku kok Lintang itu. Anakmu umur piro emang? Mang tahun. Ya suwen oleh ngenteni. Mang tahun. Kanggo dolanan minggu Mbak. Doni Mas Mustika ning Mbak Tatin. Ngapa? Ya sip suarane Lintang kalah lho Wetin. Ya ora. Kalah lemu. Oh, nek kuwi. Lah iso no. Piye tak kempit kene piye? Ayo aja, aku wis kulino dikempit e. Ame padha. Padha sing omah ya. Lintange lencir kuning. Walah, jan. Ngapa? Bangke awek, bangkeane nawon kemit. Nek aku, nawon apa? Nawon das. Aku arep muni ndasmu ora wani ya. Aja, wis bacut. Esem mira nyernak kelung krahlan lasu pira-pira lagi? Loro. Elisa Genti, aku pengen krungu suarane Lah Elisa. kowe iki budek apa piye? Aku wis loro mau sing jentit-mentit mau lho. Apa sih? Jentit-mentit mau lho. Ngilangke rasa kang Ya, bintang tamu sijine tengah kene. Melu nyanyi. ayo. Sing terakhir Pak De. Gregele. Oke. Aja lali gregele. Siap. Madhepe rono. Sik, tekon Artis cakapane papan apa? atas iki. Tresnaku. Tresnaku. Tresnaku kok Sugeng Riyadi piye to? Sundul pancen kupinge. Tresnaku. Tres Tangannya. naku sundul yati. Sip ta? Sae boten Pak. Oh, sae napa sae? Wah, sae napa sae? Ya, dalike ya. Omonganmu kepenak nih kok. Rasaku deg-degan to, Lis. Apa
Kowe meni piye? Piye mau Elisa meni piye? Sae po sae. Terus bar kuwi monggo. Bapak ibu guru Ya sae. Elisa monggo piye? Sae po napa sae lho bapak ibu Monggo sae. ndang mangkat kono. Heeh. Den aku ki sing arep ndang mangkat munggah kaji maksudnya. Amin. ngono. Mangkat derajate dadi Ah. bintang tamu kondang. Siap. Den. Bapaknya lho, tiang saya tau. Ya. Ya, Mbak Lintang ya. Oke, monggo. Duet kalau Giswan. Ujiwati yen angga ketlati anjing jin alisi sesaba wani lancir kuning ngangsa maki sinewang yen nguciwat pamikir tan kuat kaya arep niket selamat prasasat gayung siman Yo. Sing ngendang wis kaya umur 80 tahun. Ya ora. Oteng. Engko rampung wayangan melu aku teng nang Sapa? Buri Kelir. Jenenge sak gonteng. Oteng. Koteng. Oteng. Oteng, oteng. Saya tahu guru koteng. Oteng. Ngomong kono sesi perkenalan ini. Perkenalan nang Buri Kelir lho ya. Tak kekrek. Sio-sio. Areng apa kae? Ora masih kae iki sik laden nyampluk gong. Yo tak kira kok andang gong. Masih iki nyampluk gong. Tak kira Lopez pakai Z. Ora, masih ora sengaja. Mong tansah tak lalekke nanging terus Terus lek. Mengke tiba ke Jayawana ya, teman-teman Pawenang. Wah, jos. Jaiwono, ayo notasine dibuka. kesan pampuntonku upamane sekar ojo ngasih layu aduh kang mas musti
ayo. Coba Mas Gading. Jae wono. Salah. Kleru po? Kuwi aku mbiyen. Wah. Kowe ra mirang-mirangke aku. Jae wono nanana. Salah, aku terus digrutuk aku mayang kon medun aku mbiyen. Ayo coba Mas Keswan ya. Sakmene apa to? Jae wono poyang payungan rasaku. Jae wono kaya gumleyang ragaku. Jae wono rasa kaya. Wis. Nggih. Wah, jan. Setunggal monggo setunggal Nggih. dipun pinangani Mas Gading. Nggih, ampun Nggih, dipun. Mas Gading niki Nggih. mumpun suasana sampun anget nggih, Nggih. sampun saya kepenak sekejo. Nggih. Mbok menawi tanpa mengurangi rasa hormat Bapak Lurah Pirangrejo menika Bapak Sunaryo saged minggah Nggih, penjenengan. jelas niku. Niku. Monggo ayo srepeke pelok barang. Monggo Monggo, Bapak monggo. Sunario. Tutuk, tutuk, tutuk. Jarwa muda-mudane bangsa Indonesia. Tutuk, tuk, tuk. Tutuk, tuk, tuk. Nggih, matur nuwun. Kula tak jerak Mbak Eli saya padha-padha bujange. Yeay. Loh, kok bujang niku to, Pak? Nek kali lintang karo mengke Mas Galang cemburu. Wah, nggih, ngono kok nek cemburu bandinge apa-apa ya, Pak niku. Nggih. Sugeng dalu Pak Lurah. Sugeng dalu Mbak Cek. Elisa, Mbak Tati, Mbak Cek, Lintang. Mbah Iya, nuwun Bapak. nika saged Mas sowan Kiswan. Sugeng dalu, Bapak. Niki perdana bintang tamu nggon wayangan. Nggih. Sesuk nek terkenal nek diundang Pilangrejo aja larang-larang. Wah, mboten Pak, wong Tapi derek sae nggih Pak Bapak nggih. mawon. Sae niki. Sae. Saya. Sae. Mboten muyuh enten mriki niki pun sae. Matur nuwun niki enten iklan Mas Dalang. Nggih, Ya, monggo Pak. Pak. Oke banget niki. Siap. Waduh, sak gepok. Abange mboten sak Iki kok ya diketoke, Pak. ketut ngono lho. Pun. Nek kira-kira kabotan Salah. kula sae mawon sik abang niku. Nggih, pisan niki mengke jenengan buka isine pinten mboten ngerti. Iklan lesehan pojok Mbak Puji, alamat di teras toko bangunan TB Langgang Jaya, Paringan, Gojo, Kedungpoh, Nglipar. Di teras toko Wargrosno Ngawen atau Kidul Pasar Ngawen, Gunung Kidul. Mulai buka jam 5 sampai jam 11 malam. Minta lagu Dewol Gunung Kidul. Monggo. Nggih. Dibikak, Pak. Jangan buka dhewe wong senes hak kula nih. Ben transparan toh, Pak? Dibuka. Transparan saniki napa-napa kedah transparan, Pak. Transparan. Berarti 200.000 rupiah. Yang kedua. Terima kasih. Yang kedua, Bumdesma Batur Agung LKD Nglipar dengan unit usaha UPK DBM Nglipar. Ini usahanya pinjem-pinjem nih kita. BMT Batur Agung Nglipar, toko Wargrosno yang berada di alamat Kidul Pasar Ngawen. Setiap tahun memberikan CSR ke masyarakat Nglipar sebesar 128 juta. Memberikan bagi hasil desa sebesar 42 juta. Direktur Tukiran, Ketua Penasehat Lurah Pilarjo Sunaryo. Iki enten. Onjes. Dibuka Mbak Lintang, coba Bumdes. Jajal buka. Buka. Nah. dibuka. Luwih akeh iki Mbak Tati. Ora enek lho, aku ora korupsi lho, iki ora enek lho. Mesti niku sik kecer wau niku mesti. Boten. 500 Mbak Tati. Oh, 500.000. Iya, Terima kasih. Dari Bumdesa Batur Agung. Nggih. LKD Nglipar. Oh iya. Iki rada angel iki. Alesa Malika Adiatma. Ajeng nembang Anoman Obong dari SD Negeri Pilangrejo, alamat Pilangrejo, versi Jatilan. Oh Iki nggih. ketok arek nembang, arek napa? Sinten? Bawa Anoman Obong. Oh nggih. Anak asli anak Pilangrejo. Oh, niki Oh, gali. sinten, Gali Pak? potensi. Alesa Alesa, Malika oh, Adi. Alexa. Mungkin Oh nggih, jenengan mengke. unggahke. Oh nggih. Nggih, siap. siap. siap, Pokoke siap. ben boten kuciwa. Nggih. Napa malih, Pak? Pun telas. Jenengan boten?
Request-e nopo Bapak request biasane nopo, nggih Pak? Nek kula lagune wajib ilang rejo. Napa? Lali janjine. Lali Oh, janji. siap. Ayo Lancar. dibawani. Oh, nggih. KPR munggah. Nah, ngono. Jas. Ponen Mas Agung munggah, Mas Muryono munggah, kabeh munggah. Bawani riyen nggih. Niki Bawani. ajeng napa Rin? Jadi napa? Oh, lali Kok janji. Lali janji. Lali janji Wah, ini boten lah napa-napa. iki. Langsung jenengan wae spesial. Nek sing bawani dibawani. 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 Panjenengan to, Pak? Kok langsungan. Dibawani maksudnya bawani ngoten lho. Nek kula bawa mboten kelangan. Mboten. Milih pundi? Ya milih bawa terus ngenehi. Ora. Ting kowe iki kok gene ya kowe dremis. Ora, aku- Andene kok ngonekke aku. Aku nek karo Pak Lurah iki wis kancan. To the point. aku- Wis Aku nek plek. Pak Lurah ki wis dianggep anake dhewe aku. Alah wong lagi pisan rene kok. Ora ya ping 3 aku rene sopan rene. Aku ya ping piro. Monggo dibawani Mbak Nggih. Tatin, Mbak Elisa. Oh nggih. Dibawa Tino minggu ki anggitane sapa? Anggitane. Dijlentrehke. Sing nganggit kuwi sapa? Ben yo ngerti. Oh iki anggitane iki, anggitane iki. Nah, Ha ta? kudu dicethake. Kudu. Ket sing nyethake Lisa wae, aku Ya. tak beres. Oh lah nggih menika anggitanipun Ki Geter Pramuji. Ah. Betul menika nggih. Tepuk tangan kagem Ki Geter. Wonten griya menika ya. Jas. Lah iki kok uwi ngapa ta iki? Oh, wis saking semangate Pak. Oh, Anake iya. mengidola kok. Dalange nggih mengidola kok. Ya. Dina Minggu Ter. kang tak anti Ya Mas Kes yo apa lo Mas Kes yo. Ora. Apa? Yo sikis, sikis. Tinamune. Piye kowe ra mirah-mirahke? Aku ki ra tau bawa ngene Kuwi iki ya. dipikir dulu lagi ditokke aja kesusu ketokke. Lah Kowe, ya konsen to, Pak. aku ki tak toke lek ku mikir buri, Lis. Sak wayah-wayah nek. Sawaya-waya. Wah. Aku penting metu sik pikiran urusan belakang. Tinamune ngoyo Meneh-meneh HP kok. Meneh. Ah, kowe wae kok. Meneh HP. Jebul mung Gergel, lali Gergel. janjine. Arep tekan ngendi le bawa iki kene wae. Rasa rono-rono nah. Eneng Wis kowe geditin. eneng bintang Kowe tamu aku keringetan. wong tuwa ya paeko. Ya eneng bintang tamu keringetan. Kula seneng nek nganu Wis migren ya. anane pijer moyo. Jane sapa to sing semoyo iki? Sesemoyo iki. Sapa ya? Tatin iki sok semoyo. Pikir ngolen Piye? pinter golek alasan. Yo iki aja ganggu to. Pinter golek alasan. Sapa iki Jen? Lintang dong coba. Lintang. nganter-anter angen dumo Jos. aku wis ora percaya Ayo KPR. Ini KPR ayo. Mas Agung. Angger di adungi duit kok njuk kaya ulat. Weh lah ya karang ya iwake nek ana cacing.
mancing ya, Angger Pak De. Pak Lurah ngene Mancing. duit kok langsung. Tang. Kowe nek nyeluk aku aja Pak De. Lah napa? Sapa Mbah? Si Om. Ketuan Pak Nomen De. nom nih. Masih Oh, muda gitu. ya, Pak? Iya. 28. Jenengan berapa? Nah, Malah. berarti adikku bapaknya. Oh gitu, J matur suwun nggih Bapak. Terima kasih. Bapak Bapak, kaya modus. Nah. Pun. Wes ra melu-melu Tak saya. tutupane dalangnya tak tutupane nah wis aman. ampun wedi Pak jenengan Pak. Napa? Terus siapa lagi? Mas Keswanto, Mas bisa Keswanto. aku papa Oh, toh. Apa cakepane? Janjane. Janjane aku Wenengan. gelakatku. Hatiku sana nada-nada dan hatimu. Terima kasih Pak Lurah. Dina minggu sing tak tunggu kowe aja ning tawakanmu nganti lingsir saking ini aku kene aku nunggu kowe SMS dan balesi yen tak telepon malah kok pateni mangkel aku mantan yen cepet kok mimpimu mesti tak jiwa melalui sendiri tanjani balesane setelah sinar gelap kadung tentang kowe ora tekan Edian Terima anak-anak. Pak, ini kasih belum Bapak. selesai. Belum selesai. Tapi nanggung Pak. Belum selesai Pak Lurah. Masih sedikit kurang Oh, sedikit banget ya, Tang ya. aja entuk lunga sik. Lumayan lho Cik sak Ceritan. Apa? sak ceritan. Lagu kok ngecerit. Oh ya, setelah ini nanti Pak Agung dari KPR disuruh untuk naik ke panggung. Ini apa jenenge saka Pak Lurah kondak aku ora. Bisa. Nggih Pak Agung. Nggih. Agung Setia Nugraha. Pak Ya. Agung setia. Yuk, sapa ki? Oh, bareng. Bareng. Jajane kowe ning endi? Galakatmu saja nyupiati. Hatiku sudah mulai kencan karo wanita liya. Selamat Pak Arya. Semenuan Bapak Nari. Matur nuwun Pak Yang Lurah. barokah. Nggih. Apa Pak De? Ora wae. Alah, kaya meso mampir kono lho, Pak. Oh, digendam. Wah, Karo ibu ki ya Yuprasi. idolane banyak sekali kaya Bu E Prastiwi gitu. Kayak matek aja gendam ya operasi. Kur meneng wae ya meso dilewati Pak Lurah ya disangoni nek ra pancen idola para pemirsa semuanya ya. Pokoknya Bu Pras TOP BGT ya. Kuwi Apa? Top banget. top banget. Menika menangani Pak Pak Agus nggih. Monggo Nggih. Pak Agus katuran minggah wonten pepanggungan Nggih, menika menyapa warga Pilangrejo. Nggih. Yuk, Spote Mas, apa Mas? Seperti apa ayo pelak?
Arep apa? Sepot mah dodeng pendonong. Waduh. Kayak Hei! Rangga. Niku latihan kepiye? Wah, selalu trial and mirang error. aku tuan. Drohon. Monggo Pak Gung. Monggo Bapak Agung. Bagus. Pak Agus. Pak Agung. Keliru. Pak Agung. Pak Agung napa Pak Agus? Pak Agung. Bapak Agung. Pak Agung. Pak Monggo Agung nggih. lenggah penarak mriki Pak Nggih, Agung. monggo Pak. Sugeng dalu Bapak. Menika Jarume sampun. Nun, Jarum oh sampun. sampun Pak, pun kula jolke beras. Mesake, Nggih. mesake. Oh nggih monggo Oh, Bapak. nggih, monggo. Monggo Mbok Bilih wonten satu kata dua kata dulu monggo. Boten. Pripun Boten Bapak? niki, langsung mawon. Wonten dawuh menapa? Podang kuning. Oh Podang podang kuning. kuning. Nggih, ingkang nembang sinten Pak? Jenengan kemawon. Oh, aduh, bawani nggih, Pak. nggih. Siap. Mriki Monggo Pak. Pak, lenggah. Nggih, lenggah piye ta? Maksudnya jumeneng wonten tengah-tengah. Jumeneng ana Nggih. tengah-tengah ya. Nggih, ya. lenggah ngono ya. Lah sampean ki kok tahu-tahu mak trungul ning kene iki. Wah, lah nggih, Tahun Pak. wingi urung, Langsung podang kuning. langsung podang kuning. Bowo. Iya iya iya. Tinting Mas. Ini piagane bagus-bagus enom kabeh. Nggih. Langsung wes diomeli terus. Langsung cul wonten Pak. Cul swara nggih. Nadyan wujud temung manuk. Kayang to? Iki Kalah kowe. Nggih. Kalah bintang tamu kok ora Wah, iso. nggih. Bintang tamu dadakan kula Pak. Oh iya iya iya. Najan wujude mung peksi kok dadi manuk. Peksi Pak. Agawe taline pronto. Wes Jan. Nah, gara-gara sampeyan Lah iki. kula salah napa melih. Kula ket wau mendel lho Pak. Lah iya, iki sengaja. Lah iki. Iki marai slewa. Nggih. Alus. Alus manis tumrap ati. Wes suwe nggon kula lono golek isi podang kuning. Kok manuk we dadi golekan iki kepiye? Nggih. Wah, Manuk jenengan sok digoleki mboten? Wah, sing goleki kathah Pak. Kathah. Bang pelecit barang nganti goleki. Iya iya iya. Seneni terus iki. Ra entuk omong-omongan. Ibu bunga ing atiku nyanding bisa dadi tombo
tugasku wis rampung Mas Agung ya. Bapak, Ayo. Bapak. Nggih. Langsung nggih. Yuk. Nggih, monggo. Esuk awan ning omah wis ora kerasan. Keluyuran anggone isih ngatas sayang. Mobeng miterenggonku golek ora krasa esuk awan nganti Ya ini tadi ada pamundutan
lagu apa Banyuwangi ya Mbak. Kita gantian duduk lah nanti kayak Anting sama Agnes ya, band maju. Iya. Yeah.